Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mata karsanipun Bapak Ibu jamaah salat subuh ingkang kinurmatan wonten ing enjang menika ingkang badhe paring pangaosan inggih menika Bapak Haji Budi Suranto. Semoga kita buka pangaosan wonten enjang menika kanthi wasafal pikiran sawangan kula dheweken. Dumateng Bapak Haji Budi Suranto kula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Teman-teman para sepuh ingkang sadugi napeten. Teman-teman ibu bapak lan sedaya jamaah salat subuh ingkang dipun rahmati Allah. Monggo langkung kita mboten kendel mboten kendhat nunjukaken raos tasyakur. Alhamdulillahirabbil alamin wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala ingkang enjang menika kita sedaya tasih pinaringan ridho lan nikmatipun. Nun inggih nikmat iman Islam sehat lan ugi saged nindakaken kewajiban kita nun inggih nindakaken salat subuh berjamaah insyaallah kita sedaya pinaringan ridho saha ganjaranipun saking ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sholawat dan salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, dumateng para sahabatipun, lumebetipun dhateng kita sedaya minangka umat pandheripun. Kanthi panuwun ugi wonten winjang dinten akhir kita sedaya pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah Ibu Bapak bilih kita sedaya nindakaken siyam Ramadan wonten ing taun punika alhamdulillah sampun pikantuk sepalih langkung. Sameika insyaallah mangke kita sampun wonten ing dinten kaping 17. Alhamdulillah bilih kita saged nindakaken siyam menika mugi-mugi ing salajengipun kantun sepertiga nggih langkung nggih hari-hari menika nggih menika pas hari-hari ya wis kesel, wis ngantuk, pusing. Pak Haji saja kaki pusing. Pusingipun nggih werni-werni nggih. Sing arep bukaan tabungan kota sawes mah tekan ning niku biasane ibu-ibu nggih nek bapak-bapak pusat nggih Bapak Ibu ingkang satur dipun muliakan Allah menika sampun dados sunahipun kita menungso bilih kita gesang menika dipun aturaken bilih kita gesang menika dados makhluk sosial dadi pomo
mikirke sesuk arep bodho rung duwe apa-apa. Niku mboten sah dipenggalih sing abot-abot. Pokoke rampung poso bodho. Syukur lengkap. Ajeng lengkap pripun dimikirke wah sesuk iki bukaan dasawis wae. Besok niku gen keluarga niku nek iki alhamdulillah mboten dados sampun pun siapaken awit menapa awit saderengipun siam kita sedaya sampun menyiapkan sedayanipun kagem persiapan nindakaken siam Ramadan biasanipun sing daleme ora tau diresiki sawange ayo arep bodho niki mestipun nggih pun diingatke iki piye garek kurang 3 dina malah wis sawangan. Dados menika monggo Ibu Bapak pilih kita gesang wonten ing alam dunya lan pun nitahaken saking Allah Subhanahu wa taala menika ugi dipun paringi pedoman dasar gesang kita. Alhamdulillah kita menika dados umatipun Rasulullah pramila pegangan kagem melaksanakan kagem nindakaken pangestangan menika kita sedaya minangka umat muslim dipun paringi petunjuk utawi pegangan hidup cekelan urip menika mawi Quran saha sunnah. Pramila monggo Ibu Bapak pilih Al-Quran lan sunnah Rasul menika kagem pegangan kagem cekelan gesang kita wonten ing alam dunya menika saestu monggo kita sareng-sareng kita sinau Al-Quran menika awit Al-Quran menika sampun ngatur gesang kita wonten ing alam dunya menika. Menika Quran sampun komplit wonten bab ingkang dipun tegasaken kita manembah wonten asa dalam Allah ingkang nyiptaken kula panjenengan awit dasaripun kita pun gesanaken pentitaken wonten alam dunya menika ingkang baken meninjih kagem manembah lan ngawula dhateng ngarsa dalem Allah nggih dados abdinipun Allah. Lajeng kang salajengipun ugi bab kemaslahatan hubungan kita sesami menungso menawi sampun pun atur wonten ing Al-Qur'an bab punapa kemawon. Dadi nek arep bodho kok belum dia apa-apa nyuwun mawon dhateng asma Allah Subhanahu wa taala. Bar salat subuh ngeten niki rasa kundur mangke terus sami tadarus mangke yen sampun wancinipun salat suruh sami nindakaken salat suruh lajeng nyuwun dhateng Allah. Monggo nih Ibu Bapak pilih Quran menika saestu kula didhawuhi matur sampun ngatur menapa kemawon ingkang dados panggesangan tawi gesang kita wonten ing alam dunya menika. Pramila monggo kita sareng-sareng
nyinau nggih sak gaduh-gaduhipun. Soale nek sing pun rada sepuh-sepuh iki kadang-kadang maca Quran niku ya ora lancar kaya sing isih muda-muda. Coba nek sing sepuh niku wiwit alit mangkat sampun wonten ing pondok pesantren lan sanesipun. Nek sing kados kula barang niku biyen rumono TK sekolah ning negeri dadi agama ku mung 2 jam pelajaran. Benten karo nek sing sakniki wis neng IT dan sebagainya nggih niku Al-Qur'ane pun saged lancar. Kados kala dalu wonten ing musala Al-Amin Tegalayang menika dipun wonteni nggih malam turunipun Al-Qur'an menika dipun wonteni semaan Quran 30 juz. Lah kula niku entuk juz 18 wong loro. Lah untunge sing siji niku lancar dadi rika 3 rukuk kula sak rukuk kula 3 rukuk. Rika 3 rukuk kula sak rukuk. Dados menika juz 18 kula ping maca 3 rukuk rika pek banget. Ora apa-apa nggih. Niku nggih saged rampung wiwit jam 8:30 bar tarweh ngantos jam 11:30 niku pun rampung. Niku kanthi kegiatanipun mriku Tegalayang sedasa sing disponsori karo pisan Pak Haji Rohmianto, terus Mbah Sur, Bakule Bakmi dadi kula niku anggere arep ngoten niku dipahami wau dalu rada isin kula alih ping 4 dipahami sing riyen listrike mati alasane ngopo Pak listrike mati bonku ora mati bonku mati. Terus ping awak kula nembe wau dalu nggih. Menika kita nyinau Al-Qur'an nggih kagem pedoman kagem nindakaken panggesangan kita wonten ing alam dunya menika insyaallah kanthi kita mempelajari lan ugi ngestaken menapa ingkang dados dawuh-dawuhipun wonten ing Al-Qur'an, insyaallah panggesangan kita saged sae wonten ing donya dumunipun wonten ing akhirat. Kathah patipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturaken apunten nuwun dumateng Bapak Haji Budi Suranto ingkang sampun paring pangaosan wonten ingkang menika mugi dados awal sampun panjenengan. Semoga kita tutur pangaosan wonten ingkang menika panuwun sabar ikhlas sareng moderaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.